Mahardikeng tias ing kamardikan rahayu rahayu ingkang samya pinanggih nugraha mewah seh wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Peti Bumi Minatani sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing menika kepareng ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos pamundutan ingkang mawi ira-iraan alap-alapan Tintip Jenawati seri pirangan Brandal Gunung Kendeng dalang sarta pendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto asisten sutradara katindakan Adimas Ed Pranoto angepra katindakan Bapak Suhardi wonten Pranoto pakeliran katindakan Bapak Yoga Sakonso tata dekorasi katindakan Bapak Sutarto ingkang dipun biyantu anak Mas Alek Rasmijan teknis tata lampu katindakan Adimas Budiono Batak lighting katindakan Adimas Ladu Aldiansah wontene Pangrenggo Busono dipun tindakan Adimas Agus Wijanarko Winarungu nglingyai Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo kanthi pangli ing Swarawati utawi Pesinden dipun tindakaken Ibu Suparyana sarta Ibu Kuntari Pranoto gending katindakan Adimas Hadi Prayitno wontene Wiraswara dipun tindakaken Bapak Miranda saha Adimas Bagus Edi Mahesa musik campursari katindakan Adimas Ari Semprul Roko Mas Edi Watono sarta Adimas Udin Galdowo pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio ingkang dipun pangarsani Roko Mas Gentong Kawa wonten para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika atekan sepisan gambaraken wonten ing Gunung Kendeng Brandal Gagak Ludro ing dalu menika dipun paragani Roko Mas Aji Soko sampar geni katindakan Adimas Eko Pranoto wondene para brandal karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala salajengipun gambaraken wonten ing Kadipaten Maspati Adipati Purba Kesuma ing dalu menika dipun paragani Roko Mas Anom Suharyanto
Patih Mangun Praja katindakan Raka Mas Andi Prastyo. Tintesnowati dipun paragani Mas Menik Widyawati. Iwondene para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Salajengipun nggambaraken wonten ing Kadipaten Laweyan. Raden Sumbaga dipun paragani Adimas Abdul Sutopo. Temenggung Caguna katindaken Adimas Bagus Suyanto. Mbok Sukmana kaparagani Mbak Ayu Sri Poncowati. Wondene Sukmana kaparagani Adimas Abi Rojali. Salajengipun gambaraken wonten ing Desa Kayumanis. Pak Kromo dipun paragani Raka Mas Judek Prakoso. Witantri kaparagani Mas Diah Maharani. Pak Mangun katindaken Bapak Begek Ari Warsito. Mbok Mangun katindaken Mas Uut Sutriana. Joko Susilo kaparagani Adimas Bagong Sutresno. Wondene Susanti katindaken Mas Tata Wulandari. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindaken dening Cak Sendor, Cak Sariman, Adimas Rokim sarta Bapak Mogol. Mban katindaken siji Arum Somplak kabiyantu Sisoak Indah Kalola. Mekaten kula wau para kadang budaya Sutresna menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Ita sagotrah kulawarga ageng Wahyu Manggala. Anamung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng ngreksaning ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun.
kabeh prajurit mau sepati. Kaya kala wau sampun siaga ing gati saega ing girian. Bagus. Yen mangkono ayo bareng-bareng budal. Bareng-bareng budal ora ana liya kowe prajurit Riko kang bakal budalake. Wis tangan dawuh. Kabeh para tantama. Siaga makarya ngesti sanjata lumaksana magita-gita. Tandya! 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 Thank you.
Sampean penak. Anane mung kari nyawang. Bocah-bocah sing saben dina gladen gegelutan. Ambekane mungkos mengkis. Kringete dreweran. Seneng sampean. Jajalan karo aku. Ayo Drubo. Iki mau graden. Mung saya duduk. Sopo-sopo iki ruange sampean kabeh. Kok nganti kebacut nesu to, Kang? Aku sak tenane sedih. Aku sedih. Waduh. Upama sampean sedih. Iki mesti wae ana sing njalani. Nani ana apa? Sampeyan iku nang kendhengane dituwake kanca-kanca. Sampeyan mupus. Sampeyan kaya ngene iki terus saben dina. Terus piye bocah-bocah iki? Mergo bocah-bocah iki pengen mangan bareng. Kedadean 17 tahun kepung. Rikala adikku gagak banget. Gagak banget adikku dihukum gantung. Dihukum gantung. Salahnya apa? Jadi sampeyan mupus saben dina ora gelem srawung lan kumpul karo aturan wang. Mung mergo mikirke perkara iki. Yo. Aku melu prihatin. Nanging kudune sampeyan uga eling. Saben dina sampeyan ngur ngene iki terus. Banjur kepiye? Iki ditelarine. Kan kuwianate marang Mas Pati. Gagak banget adikku Senopati. Ning dijelomprongake. Yang kebae geger ana ing kendheng. Jalanan sapa bangah? Adine Lodro bekas kacu basingan. Aku ora tau maling. Aku ora tau ngecu werdu. Aku percaya. Biyen sampeyan tenan iku wong apik. Mbok menawa kabeh mau saka pokal gawene wong Maespati. Sak temah sampeyan diskoro. Sampeyan dipaiko. Lelakon-lelakon sing kudune ora sampeyan lakoni. Kepeksa sampeyan tumindak sing kaya ngene iki. Aku bisa ngrasake. Gendeng tak lumpuk. Kowe takon mandegani. Pendak asil rampok. Donyane takon meneh ke kaupo. Mergo aku gelo perkara adi. Aku gelo perkara adikku. Iya. Senajan to Kakang
Banyak kaya ora sedulurku ketok bener. Nanging panelangsane sampeyan kaya koso bisa ndudut sakjroning atiku. Aku go bisa ngrasa. Aku bisa ngrasake apa sing sampeyan rasake kan. Kowe tresno aku. Poseh kurang anggonku nglabuh sampeyan. Kowe kabeh seneng aku. Isin. Sayang. Sinaksana. Perenging kendang. Gagak lodro sumpah. Nganti mati. Tak berani mas mati. Sing tak enteni tembung sing pungkasan saka sampeyan. Iya. Sampeyan sumpah ora bakal gawe tentrem ora ing Kadipaten Maespati. Saiki aku manut. Reh perintah sampeyan, bebasan aku pokok nyebrang segara iki dino bakal tak lakoni. Iki buktekke lamun aku seneng air batin kelawan sampeyan. Siadi wani mati. Apa isih kurang percaya? Saka palaga wirya sarta kowe kan. Kowe kabeh wani mati. Wani. Perang ngono Mas Batin. Saiki pampan aku bener. Bener. Saiki. Getihku kanggo kendeng. Adi-mati Mas Batin! Lodro! Lodro! Gagah ditekso ngagdak oning pengarepan sapa sak kenanging Iya, diwanoake wae. Aku patih ana ing Kadipaten Maespati Mangun Praja. Kupingmu krungu sapa? Warungka ning Maespati. Bali sapa? Israwungke. Aku kang aran Sampar Bendi. Sampar. Ya ora kleru. Gunung Kendeng papan dunung. Nganti aku tumeka ana ing lelatan Maespati. Pancen iki tak dodolan tak temu. Aku mung pengen geger ana ing lelatan Maespati mawon. Ya. Yen pancen tetela kaya mangkono. Pancen aku nawa dawuh ngersa dalem Apa perintahe? kalamun ing Gunung Kendeng. Aku keh Bromo Curah bigal ngampak ngecu lan liya-liyane. Yen ngono jeneng wis kondang kawentar ana ing Maespati. Bener. Parandene saiki aku bisa ketemu karo kowe. Apa to karepmu kok nganti kowe gawe gendro ana ing Kadipaten Maespati? Yen kowe pengen ngerti apa mula bukane nganti aku geger ana ing leladan Maespati. Iya. Pancen iki ana sambunge. Rikala 17 taun sing kapungkur. Sedulurku ora ana liya. Kakang Gagak Bangak. Dipidhanapati ana ing Kadipaten Maespati. Iki sing gawe lara ning atiku. Sak temahku ngirit urangku kabeh ora bakal kendhat, ora bakal leren. Geger ana ing leladan Maespati lamun to durung lakon lan kasempatan gegayuhan. Dadi perkarane kowe ora nrimakake
bapatine sedulurmu Gagak Bangah Ora kleru. nalika sebelum mati dipateni dening wong ing Kadipaten Maespati. Nanging kowe kudu ngerti. Ngerti perkara apa? Apa sebabe Gagak Bangah ya sedulurmu nganti dipateni dening wong ing Kadipaten Maespati jalaran dheweke sugih kendel Bondowani arep ngrubuhake praja ing Kadipaten Maespati. Mongko perangane kok gaya dadal lan sak panunggalaning sepira kekuatanmu beda karo wong ing Kadipaten Maespati. Mula kalamun kowe nunggak semi tan wurunga bakal gandang carang saka pucuk kalebu kowe. Mon Raja. Kandamu lamun to sedulurku Gagak Bangah iki gawe geger ana ing leladan Maespati riko semua. Ya. Tenane kabeh mau kleru. Sedulurku mung dijlomprongke supaya gawe geger ana ing leladan Kadipaten Maespati. Kanthi pawadan apa wae ora idep. Keng baku Gagak Bangah luput mungguing pralatan Maespati. Ya Aja. Ora bedane aku. Arep to nganggo pawadan apa wae. Tak anggap wong Maespati uga sesembahanmu. Kuwi wong utang. Kamangka wong utang kuwi kudu nyaur. Ah, bener. Gelem ora gelem Maespati. Dina iki tak berubah.
tiga ketokno ning Solo. Ketok sikil. Sikile gak entuk diketok. Api lako. Tapi laka. Api laka. Mundur. Iya, apa sih? Ana laban-laban iki. Apa dipoto? Timbang diseret. Buah! Seret terus. Buah! Iya, rampok. Awan kelo musoe.
Husen iki. Sopo Mas? Husen. Husen sopo? Lah iki persis. Ngawur. Ngawur Husen. Iki sing mobil sen katok iki. Hei. Husen joget rame. Lono. ngomong kok kamu. Husen. Bosen. Aku gak melu melu. Persis kene ngono. Lah kene. Persis. Persis apa? Buset. Loh, ojo trimo. Anu. Ayo tak bodo. Hei. Tembak Husen. Sikat turun. Hei, Husen, Husen. Sisi telu. Sisi telu. Sisi telu. Coba. Kalau mau.
Cek mari to. Kula mate lara. Kenapa?